Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa harrama syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in al-qa'im amdahu sunnati wa man ra'iba an sunnati falaysa minni. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa asdaqul qa'ilin: Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arrafu inna akramakum indallahi atqakum. Al-ayah wa taqallahu al-ajib. Hadratan mukarramin wal muhtaramin wa alim wa rabbiyai wa rasulun sepuh asatid wal asatidah dan senantiasa kabulah berakat sepuluh nasihat fitwa fitukur dan barokah ilmu ibun aparatur pemerintah desa si kekau sejajar dan ibu ingkang kulo panjenengan sanita hati sahibul bait sahibul hajat bapak warga ibu saropa sekeluarga ingkang berbahagia wabil khusus datang pengantin kekali Mas Eka Sismoyo kalian Mbak Rini Atika ikan senantiasa uji berbahagia mugi-mugi Allah datosakan jodoh ibu jodoh ikan barokah sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ya rabbal alamin. Para ramu, para bapak, para ibu, para sederek sedoyo hadirin wal hadirat rahimakumullah mustami'in wal mustami'at hadani Allah wa iyyakum. Lakum awal monggo kula lan panjenengan kabeh puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala atas toyo limpahan nikmat lan rahmatipun. Setengah saking nikmatipun Allah kula lan panjenengan sami dipun paringi nikmat sehat, waras, begas, terginas. Saged sesarengan rawuhi menghadiri ugi maringi doa restu datang pengantin kekalih khususipun mugi-mugi kepanggihane kula panjenengan sami wonten tempat ingkang mulya menika senantiasa Allah dadosaken kepanggihan kesaenan iki liwat dunia wal akhirah Allahumma amin ya rabbal alamin. Selawat salam tetap katur datang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ramu, para alim, para sepuh, para bapak, para ibu, sederek sedaya ingkang mulya. Kaparang kawula jumeneng lan matur wonten ngarsanipun sedaya para alim, para sepuh, pinsepuh, para bapak, ibu, para ramu, minangka dados kalangatur wakilipun saking sahibul hajat, bapak warga, ibu saropa sekeluargi, gak perlu daupaten pengantin kekalih menika wonten Gunungan Pajangan. Singgasana ikan istimewa wujud kebahagiaan syukur datang Allah Subhanahu wa ta'ala harupi netepi adat kebiasaan itu masyarakat di menika nanggur pengantin ikan itu maksud nanggur itu makna utamanipun maringi pitutur datang pengantin kekali supaya sesarengan mengertosi bahwa saniki Mas Eka Sismoyo kalian Mbak Rini Atika statuse boten jomblo alias wis bojo. Maka nalikane tiang sampun nikah wonten kewajiban antara suami lan istri sing kedah dipun tunekaken. Mula wonten adat Jawa sinten niki dipun paringi ular-ular nasehat arupi nandur pengantin. Ikan utamanipun nih menika nanemaken nanduraken niat dateng pengantin kekali Mas Eka Sismoyo kalian barini Atika nikah dipun niati ibadah dipun niati karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampun nikah karena niat tujuan-tujuan lintunya ingkang dadosaken pernikahan pengantin niki dadi pernikahan ingkang boten dipun ridhoi kalih Gusti Allah. Pengantin kekalih menika
sampun dipun gambarakan Allah Subhanahu wa taala awal penciptaan manusia pertama sing paling istimewa nenek moyangi yang sampeyan kabeh rupane Bapak Adam lan Ibu Hawa. Bahwa ulolan panjenengan sami niki keturunan min Bani Adam. Awale saking saripatinipun tanah Gusti Allah damel Nabiullah Adam dadi makhluk sing sempurna. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Mula mas eka niki tiang sing paling sempurna kaya Arjuna. Lebih dhuwur gagah. Bahwa apa nih? Ngarepin apa ya omongin bahwa orang yang bocor-bocor ya omongin bahwa apa maning liane berarti luwi bahwa niki kedah kula panjenengan sami mengertosi karena sebagian penelitian ilmu pengetahuan nyong sampean kabeh desane nggih niki perbatasan karo desa Situs Tubahala wonten sing nyanjangaken bahwa manusia niku keturunane Pithecanthropus erectus. Si artinya bahwa manusia Tubahala ya, manusia Tubahala kira-kira yen nyong sampean didarani keturunan Pithecanthropus erectus keturunane Kerasakti kira-kira bumbung napa mboten. Mboten sebab nyong sampean kabeh keturunane Nabi Adam. Nabi Adam niki nggawani persifatan. Wong lanang niku nduweni sifat Adam sing terakhire min ingkem. Maka tiang jaler niki sing kathah nduweni sifat wong meneng. Tapi aja bilang menenge. Wong lanang sanggar wat ngomong sepisan ditabrak wadune ping selawe ya tetep meneng. Karena niki keturunane Nabi Adam. Anangin kapan wong wadon keturunane Siti Hawa nah estrine Nabi Adam singarane Hawa niki hurufe wawu harokate fathah. Fathah niku artine buka mangap. Wawu di hurufe mangap. Jadi wong wadon niku persifatan wis biasa sanggar orang ngomong orang gayani kaya orang sedep orang kepenak. Jadi Mas Eka sing sabar insya Allah bari ini antika kaya orang kaya hawa-hawa liane. Kapan hawa-hawa liane berarti kaya hawa rada kaya setan setitik. Karena sanggar ngomong nama titik komane kadang-kadang piring ke pecah api. Niki perlu kula panjenengan sami mengertosi bahwa wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Bahwa Mbak Atika, Mas Eka iki nikah litas kunu supaya uripe tambah tentrem. Dados Mas Eka kudu bisa bumbungi atine wadone. Wadone kudu bisa bumbungi atine lanange. Insyaallah kapan niki terjaga akan tercipta keluarga sing sakinah tentrem ayem. Mawaddah penuh kasih sayang. Warahmah penuh rahmate Gusti Allah. Kula diniati ibadah bismillah niat bojo karena nuruti perintahe Gusti Allah, nuruti perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah sinti fangkihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba' fa in ta'dilu fawahida. Fangkihu bojo akon kabeh anak putu Adam. Ma tobalakum minan nisa saking pirang-pirang wong wadon masna oleh bojo ping loro. Wasulasa bojo telu, warubaa bojo ping papat, berarti oleh ping papat Mas Eka. Sanggup bojone oleh. Fa in ta'dilu fa wahidah, tapi kapan orang pinter adil, siji bae kadang-kadang kangelan, ya ora usah mikir-mikir nambah. Eh, fa in ta'dilu fa wahidah niki garis besare. Bahwa wong bojo niki cukup siji kapan bisa bahagia kena bisa bahagia dunia atal akhirat. Perintah Kanjeng Nabi annikahu sunnati faman rohiba anni sunnati falaysa minni. Nikah niku sunahku. Sapa wonge sing ora gelem nikah ora gelem bojo falaysa minni maka ora panti aku dadi umate. Ya terus mboten usah kuatir barini atika kali Mas Eka
moyo bikin solih tiket biaku jadi umatnya kanjeng Nabi ikan bijak oleh syafaat yang lebih suar dari Allah. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Lan anggilimu nikah wong kapan sing nikah sing para jomblo-jomblo nikahan karena patang hal. Sing pertama jarine para ulama jarine hadis li jamaliha karena ayune karena gawe oni bojo. Bar ini Atika ayu kaya bidadari. Mas Eka gagah kaya gadung kaca mikir diniati di bojo dinikah sing kemenangan karena Gusti Allah iki sunah. Wali maliha oleh nikah karena kesugihane. Oh, dia tenang go melu urip oleh tapi karena aja karena dunianya tapi karena dia niki dunianya bisa dimanfaatkan kanggo ibadah kanggo sangu kebahagiaan mari Gusti Allah. Sing nomor telune wali nasabiha karena keturunane. Oh niki keturunane wong bagus wong apik wong bener bagian dibojo kumpul turun dibojo mulia. Sing terakhir walidiniha kapan telu-telune langka sing penting walidiniha karena agamane. Sebab nikah niki kedah sakufu seagama. Orang kena nikah beda agama, kapan nikah beda agama niki tetep hukumnya zina. Mula sawise nikah Mas Eka anak wajibane antara suami kali istri kedah sakit dilakoni engko buku nikahe dibuka larangane wong nikah niku apa bae arane sehot taklik niku kapan sing abang dekene wong lanang sing ijo dekene wong wadon rata-rata iki bukune mung disimpen tok. Mula kadang-kadang tukaran setitik yang ngejakeni pengadilan agama karena orang maca buku nikah tapi kapan dibaca insya Allah mboten diniati ibadah sing kemenanan maka mangke dalung sampean pan campur antara lanang lan wadon bismillah karena wis diniati ibadah sawise wis bismillah rampung berarti alhamdulillah tangi turu kudu nglakoni kewajibane wong Islam sesuci arane adus jinabat adus junub. Nalikane wong kas campur lanang lan wadon ana kewajiban arane adus junub mau sing wis diwarai nawaitu husla li rafil hadasil akbari minal janabati fardhillahi taala. Saya niat mandi untuk menghilangkan hadas besar dari junub karena Allah Ta'ala ini benar-benar kudu rata kabeh kudu kongkrong cewoki kabeh bolongan-bolongan lempitan-lempitan ini ya kudu telas kapan ora sembahyange boten sah ibadah liyane tertolak karena isi duwe hadas gede itu kudu saling eling kepeningan kapan kaya ngesuk rada kawanan Mas Eka nangikakan bojone hari muda apa yayang dia papa istriku tercinta ya disubuh tangi bagian atus dulu terus sebanyak jamaah insya Allah niat nikah karena ibadah sedoyo panter nilai ibadah panter di kemuliaan indunya atal akhirah. Dan kaget yang sepuh kembali keluarga ini pun Bapak Warto keluarga ini pun Bapak Rustam kewajiban ini pun gih menikah mari ini ditutur mari ini sembur mari ini mungur nasihat datang penganten kekali sing sae-sae supaya uripe bahagia bisa nyanggap butuh sing sae wong tua kudu senantiasa bantu iki wis duwe rumah tangga derek aja cok seneng rekodi syukur melu urung pikir mari nasihat solusi kangge lare-lare iki kang sampun rumah tangga sehingga dadi keluarga sing bahagia. Si nomor kali mari sembuh ditungakna selepas sholat ya Allah mudah-mudahan anak enyau si mereka bujur ini Atika karo Eka sismoyo mari ngana detik keluarga si barokah sakinah mawadah warohmah dungane wong tua niki ares langit urung bantu terima kabeh mula pengantin kali niki
wujud syukur maring Allah Subhanahu wa taala sepindah mali Mas Eka diniati ibadah karena Allah bahwa sampean loro dijodohna ni Gusti Allah iki wis takdir Gusti Allah lan mau wong wadon duwe sifat mangap sebab tercipta saking tulang rusuk sing sebelah kiwa langka tulang rusuk lempeng tulang rusuk rata-rata blekong tur atos. Kapan wong lanang terlalu keras karo wong wadon suwe-suwe tulang rusuke tutup kalih dadi nek mangkat ning pengadilan agama bubar ora dadi keluarga bahagia. Wong lanang senajan meneng ya aja kadiran meneng dicerocosi terus melas. Insyaallah wong lanang tenenge wong lanang ya mikir primen bahagia kena wadon primen bahagia kena keluarga. Mula kapan lanangnya nyambut gawe wadune ning wayang donga kena paringana selamat oli rezeki sing barokah lanangnya nyambut gawe ya kemutan wadune paringana wadune ning omah bisa dadi wadah sing temenanan ora dadi pendaringan pecah. Jadi dikasih blok pirang-pirang ini kadang-kadang 14 enteng malah kepeken utang karena jari wong Jawa arane pendaringan pecah apa pendaringan bocor ya pendaringan bocor mulanya itu saling nambal langkah wong sempurna di alam dunia ini anane saling melengkapi saling mengerti saling memahami insyaallah jadi keluarga bahagia dunia wal akhirah kangge pengantin kekali Mas Eka Sismoyo kalian Mbak Riri Atika mugi-mugi dadi jodoh nirkadya jodohipun Nabi Allah Adam dan Hawa jodohipun Nabi Allah Yusuf dan Suleha jodohipun Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal khatijatul kubra al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya ya amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Arhamar Rahimin Ya Hannan Ya Manan Ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tatma'innu biha qalbi wa tanfa'u biha qulubi wa taqdi biha al-hawa'ij wa tarfa'u biha darajati wa tahdi biha qalbi wa tukhlisu biha qalbi wa tudhimuni biha quluban ladun wa tukrimuna bis sa'adah wal karama ma'a dunya wa tukhir bi amwali wa ashabi wa atba'i wa nasi ajma'in wa tarzuquna min barakatika wa karamatika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma ikasis moyo warini atika kama alafkan nabiyina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafkan nabiyina Yusuf wa Zuleha wa alif bainahuma kama alafkan nabiyina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafkan nabiyina Ibrahim wa Hajar wa alif bainahuma kama alafkan nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khatija dan Gubra wa alif bainahuma kama alafkan Sayyidina Ali karamadda wa jawa Fatimah al-Zawra ibtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma baiklahuma fi umrihima wa malihima wa waladihima wa jma'alahuma naslan saliha mubarakan nafian iddini wa dunya wal akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli muqima sholati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam bihaqqi subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten atur saki kawula kangge tandur pengantin iki. Dalu menika mugi-mugi pengantin kekalih niki berkahi ninyong sampean kabeh sing dadi jomblo mudah-mudahan ketularan cepet bojo sing dadi budha paring anak oli prawan tua bapak. Bisane sing dadi rangga paling ana oli bujang koa yang sedekong akeh mudah-mudahan baik pada kali tadi barokah itu ada pengantin kekali. Allahumma amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gampang weh.